cilik ora gayuh anak ratu cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wutung ngitung lintang tangi kelakone jepak wurunge menungso ora ngilu karo githok iki bapakmu iki ngrabeke anak kok ngangkah anak ratu iki derajate bapakmu apa Gong jerawat kowe iki ngapa ta ana wong arep pindhale tengoke kok ganggong-ganggong nek urung suwe aja digong tonyo sisan kowe sadar ora to sadar ngopo iki mau sing dunake sapa bapak ha kowe anake sapa anak Semar nek bapak dunake kaya ngono kok kowe meneng wae kowe iki anak model piye aku tak takon ha bapak dunake kaya ngono kok kowe meneng wae iki anak model piye kowe ngerti to tresnaku lho bapak ngerti bapak iki aja kok dunake wong takjak mlaku-mlaku juga kirik-kirike tak beleh saking senengku soalnya sampean muni piye ha sampean muni piye lho malah lungguh dhuwur karang kursine kosong tegese kowe wani karo Baladewa kowe lungguh dhuwur sampean muni piye sero-seronan apa piye Gong cangkeme iki kok ngayal banget lho ombo cangkemku lho cangkeme kono nek kon sero-seronan sero aku karo kono lho tegese kowe wani karo Baladewa wani mergo sampeyan ngono nun sewu mboten lho Gong iki ki nang kraton kok mangkat ora sandalan mau ning pedhot ning dalan terus kepeksane ya tak tinggal wah jan kowe iki ceroboh banget kok wah sowan ratu kok tanpa nganggo sandal ki piye nggih nyuwun ngapunten karang ya wong kere tuku sandang ki dadak rekoso nyuwun ngapura sak ontene sesuk nek sowan ratu nganggo sandal nggih nganggo pecis barang pun mboten mung nganggo sandal tok kene iki wau kesusu urgen wah urgen ki apa uret dengkulmu ora iso ngartekke kok gayane senengane sok Pangestu Tamparono Bagong. Lho nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat pariwa. Agene sampean ya ora sandalan. Ning aku nganggo selop ning jaba. Oh, padha kula nggih kula tilar ning jaba ning pedhot. Nggen kula pedhot. Ngene sampean rak wutuh. Wutuh karemu ora karemu. Walah ngono ae nesu. Ratu kok sithik-sithik nesu ora. Petro Padharjo. Mengestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Ya Bagong. Nun Padharjo sapraptamu. Wilujeng Ndara Setyaki bekti kula nggih Den. Ya tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih Petro Padharjo, Ndara Pati Udawa. Iya Petro. Wah jan kanca dolan. Bekti kula kunjuk nggih Den. Ndara Pati. Ya Petro tak tampa. Bagong Padharjo. Ndara Pati Udawa. Iya Bagong. Wah kanca mancing. Aku kanca dolan kok kowe kanca mancing. Iki nek ora pas nang kraton, nek bengi iki Galatama. Waduh. Oh apa? Iya Petro pancen bener ngono. Weh lah nek kali mancing kali Bagong. Iya Petro. Wilujeng Ndara Udawa, bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa. Kok arang-arang ning Widara Kandang kowe? Weh lah nggih sesuk nek pas selon iki sibuk kula. Oh iya. Nek ajeng menghubungi kula dadak liwat manajemen kula. Duapure kaya ngono nganggo manajemen ora. Iya Bagong tak enten-enteni mergo nggon aku wis panen. Tenane? Iya. Panen apa? Telo. Wah cocok niku nek nggo jagongan bengi-bengi dibakar jan jos. Mingkari gagange nek kowe doyan. Kuwi kok ngono apa apik, Tru? Patih kok nyuguh aku gagang telo iki. Ayo pas nek kowe ya untumu atos kaya ngono. Ora mung untune sak suarane nek aku. Panakawan Petro wonten dawuh sinten. Sawise satata ingkang dadi nggonmu ngabiyantara, satata ingkang dadi asat ingkang dadi riwe, wis katon unjal, uswamu wis katon tinata, nggih. Ana wigati apa? Apa diutus dening bapakmu Semar? Apa saka karepmu dhewe Panakawan? Sampun dipun parengan matur sinuwun. Wis ndak keparengake Panakawan, matur sembah nuwun. Sewu kalempatanipun ingkang abdi pun Petruk Diagung Pangaksama, jernyatanipun kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur, kula menika namung abdi ewadene, kula cumalena minggah wonten ing Datra Negaring Ndarawati. Mila menawi wonten duna dungaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun ing Samudra Pangaksami. Ora dadi ngopo Petruk? Nggih, matur sembah nuwun.
Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula, nanging leres dapur kula menika dipun utus dening bapak. Diutus dening Kakang Semar kasinggihan. Wigatine apa Semar utusan kelawan sira? Ngeten, kula tak criyos sawetawis. Mangke ndak dikira kula menika gawe-gawe. Kula tak matur napa sing kelakon lan kelampah wonten Karang Kadempel. Mugi dados ning kawuningan bapak niku saniki anake ming mboten telu. Lho. Bapakmu ki anake ora telu, mboten. Gajeke bapakmu ki anake Nala Gareng, kowe lan Bagong. Nggih, ning saniki tambah siji. Lho. Apa bapakmu rabi meneh? Mboten, mboten. Apa bapakmu duwe putra angkat kasinggihan? Sapa Petruk? Lah, kula piyambak nggih gumun. Nalika semanten kula dipun timbali dening Bapak Gareng kula kali Bagong, do rene, do bancaan. Mergo tak kandhani kuwi duwe adi anyar. Wah, kula kemropok. Meh wae bapak niku kula jotosi. Mergo kula ngira nek bapak niku tumindak sing ora prayoga, bapak niku rabi meneh kaya ngendika panjenengan menika jebule ora. Bapak kula takoni anak iki saka ngendi, Pak? Bapak cerita, nalika mau aku maghrib arep mlebu ning langgar ngarep omah kae kok ning jero musala iki wis eneng bocah sing bar wae manembah marang ngersaning Gusti. Lah bocah mau tak takoni, "Le kowe cah ngendi?" Malah nangis ning pangkone bapak. Mergo piyambake niku rumangsa kesasar. Mongko ora ngerti wong tuane sapa, bapakne sapa, mbokne sapa. Wah, nangis nika terus karo bapak dipupu utawa diangkat dadi anak. Oh ngono, nggih. Saniki mapan teng Karang Kadempel dadi adine Bagong diparingi nami Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Bapakmu darbe putra angkat jenenge Bambang Senet, nggih. Pun pinten-pinten wulan teng nggen kula, bocahe wekel tur ya seneng nyambut gawe. Bapak niku saniki ora tau nggarap sawah, nggarap tegal, ming lenggan teng omah. Bambang Senet niku sing ngrampungke kabeh pakaryaning bapak. Wah, bocahe pancen ya bagus. Wah, nek kali kula, kali Bagong, kali Gareng ditandingke wis ora ana apa-apane. Sasat Dewa Asmara ngejawantah. Bapakmu darbe putra bagus. Nggih, nggo campuran. Wong anake telu wis elek kabeh, mula ndek anak siji bagus niku kula bombonge tanpa upama. Gareng nggih senenge tanpa upama, Bagong ya senenge tanpa upama. Kali adik kula Senet niku kula ya tresnane ora jamak-jamak. Nek kadang kala sok tenggen kula, Mas, napa sawah tegale pun rampung dipaculi durung le, mangkat buah-buah sawah kula dipaculi kabeh. Tenggene Bagong. Mas Bagong napa pun saged nyaur cicilan durung le. Cicilane Bagong disaurke. Wah, jan seneng pokoke duwe anak utawa duwe adi Senet niku. Ning sawijining dina Senet niki susah. Lho, adimu susah. Nggih. Pun pinten-pinten dinten niku ora gelem metu saka kamar. Wah, pokoke wis bingung. Bapak ya bingung, kula ya bingung, mengko nek nganti lara, gedene eneng apa-apa, mongko nadyan anak angkat niku pancen ditresnani dening bapak. Nah, pada suatu ketika campur-campur mawon nggih sinuwun nggih. Iya, Petruk, iya. Mergo sing jeneng wayang niku nek bahasane terlalu kawi-kawinan niku malah penonton mboten dong. Ning nek sing ngenten iki malah kadang kala iso ditampa, iso menikmati critane. Iya, ora dadi boyo punapa. Nah, pada suatu ketika Senet niku metu saka kamar. Senet, nggih. Adik kula niku metu saka kamar terus nyedaki bapak, nangis. Semendhe teng awake bapak nangis. Pendak-pendak jarine pendak-pendak campur karo kanca-kancane diolok-olok diece. Senet kowe wis gedhe, Senet ki wis wangun nambut silaning akrama, wis wangun rabi kok urung rabi mongko kanca-kancane wis do rabi. Lah Senet niku rumangsa isin. Terus jebule Senet niku jroning diece karo kanca-kancane niku ngimpi. Ngimpi niku pun temu kalih jodhone, pun padha-padha tresnane, pun janji sebaya mukti sebaya mati. Jroning impen mau sing ditemoni wong wadon ngono apa piye? Nggih.
Lah wong wadon mau sapa mbok ya mbok lamarke wong kuwi adimu sing tok tresnani. Lah barang senet niku paring matur dateng bapak terus pepes angles ora duwe daya. Lah terus sing tok senengi kuwi putri saka ngendi, anake sapa, desane ngendi, dusune ngendi, anake sapa, engko tak labekke net. Aku neng Kimpen iki ketemu karo Endang Loro Temon, Pak. Endang Loro Temon kuwi anake Sinuwun Bathara Kresna. Modar bapak. Modar piye? Ah mumet no. Oh bapak niku mung wong sekeng wong ora duwe, bapak niku mung wong melarat kok. Senet gayuh kepengin entuk dadi putra mantuning Sinuwun Bathara Kresna. Lah niku napa mboten cecak nguntal cagak cebol mbayung wulan wuta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Petro, Nun. Sing tok sebut Sinuwun Bathara Kresna kuwi sapa? Lho, lah sampean lah terus, lah niki malah kula ajeng nyuwun prisa. Kula niku ya kaget, kosek Pak, rasah wedi sithik, ora usah kaget. Kok sik senet muni Endang Loro Temon ki sak ngertiku nuwun sewu, putrane Ndara Kresna ki kabeh wis pinengku garwa. Siti Sendari wis dipek Ndara Abimanyu, Wrantawati wis tak pek. Iya Petro. Lho sapa terusan? Putra Ndarawati kuwi sapa? Mula kowe nanjena mrana, Truk. Lah niki kula ajeng nanjihaken. Sinuwun Prabu Kresna niku napa duwe putra angkat jenenge Endang Loro Temon. Nek duwe niki ajeng kula jaluk kula rabekke kalih Bambang Senet adi kula lanang. Ning nek boten berarti Senet niku ming kokean ndelok majalah. Utawi ndelok film. Dadi bayang-bayangan teng mriki niku ketemu karo wong ayu. Petro dalem apa ingin dikandhake Bambang Senet mau nyata. Nyata pripun? Pancen aku kagungan putra angkat wadon arane Endang Loro Temon. Tenane? Iya, Petro. Estu napa niku? Aku le nemu ning sanggar pelanggatan wis pirang-pirang sasi kepungkur. Wah, lah gong, Sinuwun Ndarawati kagungan putra tenan jenenge Endang Loro Temon. Wah, jan wis kabejane awake dhewe, Tru. Heeh. Wis gak ditembung, wis rasa dadak basa-basi. Heeh. Endang Loro Temon diboyong ning Karang Kadempel entuk ora. Nek ora entuk kowe omongo sing areng ngamuk ning Ndarawati Bagong ngono. Kowe areng ngamuk ning Ndarawati iki areng ngamuk caramu piye? Aku nek ngamuk nek nguyuh sak nggon-nggon kok mingan. Aku jur ming sak nggon-nggon le nguyuh ora. Wis gawe omong. Aku mesak karo Senet nang nganti Senet ora kelakon rabi karo Endang Loro Temon anak adikku sing tak bagus dhewe. Heeh. Wis aku wis ndek rencanae. Rencana apa? Arep tak rabekke karo bojoku. Lho. Piye iki maksude kok adine arep dirabekke karo bojone? Aku ki men ndek anak bagus. Aku sing ngrabeni Senet. Ha nek ora biro aku jelas elek. Anakku mula takon ngumpuli sik Senet ra ketang sedhela. Kuwi iki tata cara ngendi aku tak takon ngono. Adine kon ngumpuli bojone ora. Amen anakku bagus, anak bagus sak gleleng. Ha niki ya ora wangun kaya ngono kuwi. Petro dalem. Terus karepmu piye? Lah kene iki wau. Mboten dedeng aling-aling upama tembunge alus, kula nika ngebon-bon ning ngenjang anjet Jawah sonten. Istilahe kula menika ngemis. Nglamar dhateng putra-putri penyanipun Sinuwun Prabu Ndarawati badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula dhawuhaken kaliyan adik kula pun Bambang Senet upami wonten reruba pepanggil saking pinanganten putri napa kula kari manut ning waton ampun arta nek arta aku ora duwe bapak ya ora gablek upamane temanten putri niku njaluk dipaesi tukang paes saka Jaban Rangkah Mancanegara insyaallah kula goleke. Ning nek Petro anakku tukonono masak gentrong ora gablek. Mboten duwe kula. Wong kula niku mung wong ora duwe, bapak ya mung wong ora duwe, mung wong sekeng. Petro, Nun. Setemene upama mbok dodok pepulunging penggaling pun jeneng ingsun, mestine aku bakal ikhlas. Aku ora apa-apa anakku mbok boyong ning Karang Kadempel iki ora apa-apa. Matur nuwun. Ning iki eneng perkara Petro. Lho, perkara napa? Mergo tekamu kalah dhisik. Sowan kula keruminan sinten? Koko Prabu Mandura.
Sinuwun Mandura. Iya, Petruk. Lah Sinuwun Mandura wigatose uga bakal mboyong anakku Endang Loro Temon. Lho. Terus didhawuhke karo Lesmana, mongko linembung dhisik Koko Prabu Mandura. Wis coba piye? Aku kudu piye? Yen aku ndhisikke kowe, aku ratu ingkang ora bawa leksana. Nanging yen aku maringake anakku lawan Koko Prabu Mandura, tegese aku natoni penggali ing Kakang Semar. Yen to nganti tatu penggali ing Kakang Nayantaka, mongko Semar kae angel digagapi. Sengar nangis kae atine durung karuan nangis, Semar kae guyu atine durung karuan seneng. Rak yo angel to, Petruk? Waduh. Gong, mulih yo. Mulih piye? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Kalah dhisik karo Sinuwun Mandura. Mula Sinuwun Prabu Kresna ora iso menehake Ndalo Tremon karo awake dhewe. Ning mbuh mengko carane Sinuwun Prabu Kresna kodheng penggali urung iso menehi wangsulan. Wis iki awake dhewe nek carane wong-wong apa antri iki kalah dhisik ora iso menang. Peraturan ngendi wae nek antrine mburi ya entuke mburi, antrine ngarep entuke ngarep. Terus ade omong bapak senet rasah rabi Endang Loro Temon kok golekke wong-wong daerah Tembalang ngono ora isih akeh, Gong. Piye? Setuju ora? Nek nganti senet loro ati to? Aku ya melu loro ati. Nek nganti Bambang Senet adikku sing tak tresnani ora iso rabi karo Endang Loro Temon, ha piye mengko? Dhewe tekan ngomah siji dukani bapak, loro nyenyenges karo atine bocah nom, atine Bambang Senet. Ning aku wis ora iso ngetokke kata-kata apa. Ngersani Sinuwun Prabu Ndrawati. Aku wis ora iso ngomong piye-piye, nek kowe arep ngomong ngomongo. Piye ta maksude? Nek kowe arep matur perkara iki kowe kudu ngoyak marang Sinuwun Ndrawati, oyaken. Ning aku ora melu-melu perkara iki. Lah aku wis ora iso matur kok. Mundur. Gong. Aku ngomongi kowe ning sing ati-ati. Wis ora ana pengati-ati. Iki rebutan uang padake. Mikira kowe ndak aku tak omong. Ning ati-ati lho. Wis ngati-ati karo rai perkaraku. Mundur. Ya. Ayo kene, kowe tengok kene wis. Tak kira ki nek pinter omong. Bareng kepengkok Pancabaya pekewo kok ubayane balen jandi. Hati-hati lho, Gong. Hati-hati karo ora rasa delekke aku wis tuwa. Oh iya. Sinuwun, Barataya, wis sinuwun. Sinuwun. Ponokawan piye? Kula ingkang ganti Petruk. Lho, Petruk tok ganti perkara apa? Angenipun munjuk atur ngesa paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Bagong. Nggih. Perkara apa? Perkara Endang Loro Temon. Heeh, Temon. Endang Loro Temon anakku. Nggih. Niku pripun niku? Masalahe Koko Prabu Baladewa rawuh dhisik. Ngono. Terus kowe rawuh, kowe prapta ning kene keri tegese aku ora bisa menehake Endang Loro Temon marang adimu Bambang Senet. Terus ajeng diparingke ya saora-orane mengko ana rembug ingkang wigati lan rembug ingkang dadi tak paringi Koko Prabu Baladewa merga Koko Prabu rawuh luwih dhisik. Kosek sinuwun. Lho kok ora basa ya Nding. Mengke riyen. Ampun kesusu, ampun kula tak takon. Pitakonan kula menika kula aturi mangsul ingkang kanthi jujur lan prasaja. Iya, Bagong. Ampun ngantos mbok apa ya? Ampun ngantos dipun elongi, ampun ngantos dipun tambahi kedah manut kalian penggalipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Bagong. Nun nggih. Satu. Wis ben mengke wae. Kula tak takon Endang Loro Temon niku ajeng didhawuhke kalih sinten? Arep didhawuhke karo Lesmana Mandrakumara. Nah, saniki jlentrehe. Iya. Sampeyan pun dong to? Sampeyan pun ngerti to? Pun tepung to? Lesmana Mandrakumara niku sapa? Lesmana Mandrakumara niku pancen anak Ratu Ngastina, sesuk calon gumanti keprabone Prabu Duryudana. Kula percaya. Ning sampeyan paham mboten fisike Lesmana? Fisik kuwi apa? Gong, lek omongke basa Jawa wae. Sampeyan paham mboten kahanane Lesmana? Kahanane Lesmana sing piye? Nuwun sewu, sing jeneng wong tuwa niku ping ngrabekke anak niku
cita-citane napa? Supaya anake mulya. Nah, saiki nek supaya anake mulya kena ngapa? Anu Endang Laratemon ajeng mangparingke Prabu Baladewa ben rabi karo Lesmana. Napa Endang Laratemon bakale mulya? Lho, mestine mulya. Wong entuk anak ratu. Entuk anak ratu pancen percaya, ning ra rada kenthir to nika. Coba manggagas. Lesmana niku rada petuk. Apa ana wong wedok kok seneng entuk sing lanang petuk? Ayo. Kula tak takon, nika rada kurang saon Lesmana nika. Mula nek sampean ngrabek Lesmana anu Endang Laratemon karo Lesmana niku padha karo sampean niku nyengsarake kare putra panjenengan piyambak. Ngono. Niku angka 1. Terus sing digonggongke Lesmana sesuk bakal ganti keprabaning Prabu Duryudana. Saben wong kok ngomong ngono, saben wong ngomong ngono. Ya nek engko Duryudana niku mboten mati teng Bratayuda. Nek mati Kurawa tumpas ngestina bali teng panguwasaning para Pandhawa. Lesmana ajeng dadi ratu teng pundi? Kula tak takon. Hah? Ajeng dadi ratu teng Bandungan apa pripun? Kula tak takon. Niku rame ngomongane wong sing do ngumbul-umbulke Ndara Lesmana Mandra Kumara. Ning janjane Ndara Lesmana niku nuwun sewu, nika anak ratu ning ora kenggonan kanugrahan, ora kenggonan bejo. Pun ping pinten Lesmana menika rabi gagal. Mergo udah ngerti Lesmana niku rada petuk. Lesmana niku rada kencir, ngoten? Gong, apa? Ngomong-ngomong hati-hati lho, Gong. Neng kene neng sing dikongkon sinuwun Ngastina ora urusan. Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aku ngene iki wediku nek ming ora ngliwet. Oh. Nameng karo wong ora wedi babar blas. Yes teruske. Mila menyampun Gusti kula ingkang sinuwun kedah menggalih kanthi permati ngoten. Nek entuk anake Semar, arep anake Semar ki wong ora duwe, anake Semar ki wong sekeng, ning nuwun sewu. Kabagyan niku mboten diukur nganggo derajat pangkat, nganggo brana picis, nganggo bondo donya. Ora. Kabagyan mika sing iso nukulke ming batine dhewe-dhewe. Arep kekurangan sandang pangan, arep entuk wong sekeng, arep entuk wong ra duwe, ning nek nyatane uripe bahagia, niku ya iso bahagia. Ngaten. Manggagas. Ora meneng wae kres. Gong, ku kurang ajar ora? Lah kok kita malah bingung ketap-ketip. Hei. Halo. Sampeyan mangendika, omongan kula niku cocok napa mboten? Ngoten? Sampeyan aja terus blereng sing rawuh mrene Kakang sampeyan, terus sampeyan ajeng kalah karo panguwasaning kadang sampeyan. Ratu niku sing adil, ratu niku sing wicaksana, ratu niku sing pinter. Ngono? Dumeh sing teka kakangne terus nuwun sewu, anake diiklaske digawake karo kakangne, wing arep dirabek karo wong kurang sak nyuk. Arep dirabek karo wong kurang saon. Ha terus mengkene anak sampeyan ora bahagia, anak sampeyan iku dhaup karo Lesmana, ora seneng atine. Napa sampeyan yo ajeng bungah atine nyawang anake urip keraya-raya teng negara Ngastina. Manus maning jajalanan sekretaning bawone iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Suwe-suwe tak rasake omongane Bagong kuwi nyelangkrak sanduring tenggak Nias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Hei, Bagong. Diar kowe. Modar kowe. Saiki rasakno modar tenan kowe. Santai terus. Tenang. Rasa kuwatir. Tak adepane. Kowe nek wedi minggat kono. Aku wis kebacut omong ngene iki ora wedi sapa-sapa. Wonten dawuh sinuwun. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Kowe ngerti ora aku sapa? Kowe lha iki malah aneh, Tru. Iki lagi iki lho ana wong lali ro jenenge dhewe. Ngerti ora aku sapa? Lah sampean niku ora Prabu Baladewa to? Kowe mau omong apa? Kowe mau ngandhake apa? Kula mboten ngandha sampean. Kula ora ngandhake sampean.
Ning kula ngandhake Raden Lesmana Mandra Kumara, yen kowe ngerti lek nomripanmu Gacana Gawaku, iki utusane Kyai Prabu Duryudana. Aku wakil Lesmana Mandra Kumara. Ha monggo, ajeng dadi wakil ya monggo, ajeng dadi wali kelas ya monggo. Kula ora urusan kula ngomong ke Lesmana kok sampeyan nesu niku njur urusane apa? Kowe ngece karo Lesmana. Kowe ngunekke Lesmana kuwi anak ratu ning Rada Kentir. Ha apa ora? Lho, lha iya. Ha ya wis ngono. Ngono kok geger lho. Wis sapa-sapa arep diseneni, sapa-sapa arep diseneni. Aku mon aku diseneni kok. Rumasane aku ngomongke apa anane kok. Kowe ngalao. Ala piye? Kowe rasah mboyo ngendang loro temon. Endang loro temon arep tak dawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, sinuwun. Nek kula bali terus adhi kula nangis. Wong sedih niku kembange lara, wong lara kembange mati. Nek men perkara arep rabi karo endang lara temon kula kelangan adi, nuwun sewu, luwung kula mawon sing wis kebacut tuwa sing modar. Lho. Wah, aku sing tratapan lho kok ngono. Iki mungsuhmu ki ratu, kowe ki santai. Nang to, kowe nek ora kuat le omong-omongan minggat kono. Engko nek nganti kowe diajar, lho aku wis kulino diajar wong sak pasar kok. Dadi nek diajar wong siji aku ora apa-apa, santai wae. Terus kersane pripun? Kowe ngece karo Lesmana Mandra Kumara padha karo wani karo Baladewa, iya. Kowe ngino karo Lesmana Mandra Kumara padha karo wani karo Baladewa, iya. Mboten lajeng mboten wani sampeyan niku ratu kok. Sampeyan niku Nalendra kula mboten ajeng wani. Nek kowe ora wani saiki kowe bali. Nek kowe ora wani kowe bali. Kowe kandha karo bapakmu Semar. Kowe kandha karo bapakmu Semar. Kon murungke nggone ngrabeke Bambang Snet karo Endang Loro Temon. Yen derajate Semar kuwi kudune derajate ya mung padha-padha anak dukuh, apa anak lurah. Apa anak kawula cilik. Ora gayuh anak ratu. Cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wutung ngitung lintang tangi kelakone jepak wurunge. Menungso ora ngilo karo githok iki bapakmu kuwi. Ngrabeke anak kok ngangkah anak ratu iki derajate bapakmu apa? Gong, cerewet kowe iki ngapa ta? Ana wong arep pindhale tengoke kok ganggong-ganggong. Nek urung suwe aja digong. Tonyo sisan. Kowe sadar ora, Tru? Sadar ngopo? Iki mau sing dunake sapa? Bapak. Ha, kowe anake sapa? Anak Semar. Nek bapak dunake kaya ngono kok kowe meneng wae kowe iki anak model piye aku tak takon. Hah? Bapak dunake kaya ngono kok kowe meneng wae iki anak model piye? Kowe ngerti to tresnaku karo bapak? Ngerti. Bapak iki aja kok dunekke wong. Tak jak mlaku-mlaku juga kirik-kirike tak beleh. Saking senengku soalnya. Saman muni piye? Hah? Saman muni piye? Lho, malah lungguh dhuwur karang kursine kosong. Tegese kowe wani karo Baladewa. Kowe lungguh dhuwur, sampean muni piye? Sero-seronan apa piye? Gong, cangkeme. Iki kok ngayal banget lho. Oh, mbok cangkemku lho cangkeme kono. Nek kon sero-seronan sero aku karo kono. Lho, tegese kowe wani karo Baladewa. Wani mergo sampeyan ngunekke bapakku. Nek kowe ora ngunekke bapakku, aku ora wani karo kowe Prabu Baladewa. Lho, ora basa, ora kualat. Tuwa aku karo kowe. Setan. Gong. Aduh, Gong. Oh, udus kowe. Mangkelake lho. Minggat kana. Tendang sisan kowe. Sikilmu ki gupak lendut. Tok uncalke munggah ki lendute ning nggon cangkemku kowe. Ya men ora. Hah? Kowe gleleng kowe. Aku ora basa karo Prabu Baladewa. Lho, aku bendaramu biyen. Wiwit detik ini aku ora basa karo kowe mergo sampean sia-sia karo kawula cilik kaya aku ngenten iki. Mergo sampean sia-sia karo kawula cilik kaya ngene iki. Kowe sadar sik, Mas. Sadar. Bola-bali piye sepadha ngandhakake wong urip ning alam padang ki di mata Tuhan kita sama. Ming derajat pangkat sing bedake. Monggo derajat pangkat bondo donya kuwi ora tok gawa modar. Gong. Petruk. Kowe mbubrah sandiwara.
Iki wis kenceng kok ganggung. Wah. Seru aku. Sampeyan kelingan, sampeyan ngeleng-eleng lakon sing wis. Hah? Oh alah Baladewa saiki dadi ratu sedheloe karo kawula. Sewiyah-wiyah kowe. Dadi Baladewa sedheloe karo rakyat ngidak cengele kowe. Ora sembodo jaman biyen kowe arep minangka dadi Nalendra Mandura. Kowe nyalonke dadi Nalendra Mandura. Saben wong tok parani. Tok wenehi dit 55 taun. Gaglakan apa kuwi? Kuwi mbiyen sing ngedom aku tak rewangi rai gedhet. Nggon aku tok janjeni drainase. Aliran banyu lancar, sprene bumpet. Pojok-pojok desa tok deki cakruk, sekene meng WC umum. Kowe kuwi mbiyen dek nalika arep dadi Nalendra, wah, janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi ratu, mlebus kabeh ora ana nyatane. Malah ngune-uneke karo Bagong wong kere, Semar wong kere. Tanpa pambiyantune Semar, kowe kira dadi ratu Baladewa. Ana kawan, wis lho. Iki mau aku sing ngomong. Oh, sinuwun Darawati to? Iya. Tak kira Baladewa e. Tiwas tak getak ora. Gugu karepe dhewe panusmaning jajaran sadar. Wong urip teng alam padang niku ora langgeng, wonten cakra manggilingan. Sampeyan sesuk nek kala mangsa karo wong-wong cilik-cilik ngenten iki ngendhak gunaning jalma, sampeyan sumungah songaran dumen duwe derajat, duwe pangkat, duwe bondo, duwe donya, terus karo wong cilik kaya ngeten sampeyan suwiyah-wiyah, sok kala mangsane sampeyan yo dadi wong cilik. Ngoten. Sing nyuli sampeyan yo ana. So sampeyan bakal yo digawe suwiyah-wiyah karo wong sing biyen tok suwiyah-wiyah. Niki kabeh niku mubeng, ora ana sing langgeng. Semangkean. Edian. Prabu Baladewa meneng wae, Gong. Meneng wae kalah pamor karo aku. Mula kowe santai wae, tenang wae. Santai wae terus. Wingi RT kowe bar tak dunke. Lho. Tak demo, tak unek-unekke terus kapok sprene. Lah masalahe ngopo? Nguntet duit e. Ayo muni wae. Iki masalahe penglamar. Perkara diparingke sapa Sinuwun Prabu Ndarawati iki panguwasane ana Sinuwun Prabu Ndarawati, Purbawasana ana Sinuwun Prabu Ndarawati. Arep diparingke Bagong sampean kudune ikhlas. Arep diparingke sampean aku ya ikhlas aja padu. Lho, ning kowe sing marahi, kowe ngelek-elek Lesmana, kok sik to. Aku ngelek-elek iki nek ora nyata. Wong kuwi nyata kok. Nyata ora? Lho, lah iya. Mula ora usah nesu. Lah aku ngelek karo Sinuwun Prabu Ndarawati kok apa bener ana wong tuwa kok antep nyengsarake karo anak. Saiki kula tak takon karo sampean. Sampean ndek anak wedok dipek karo anak ratu ning rada kentir sing lanang. Entuk ora? Ora entuk. Lah kene. Ngono kok iso ngusul lho. Oh. Goblok. Aku kok malah manut penonton. Aku terbawa e. Aja omong goblok to. Kok ndak aku melu goblok, aku iki mengalir terus ki sok angel dikendalikan. Iya sok aneh kowe ora. Panusmaning jajalan Bagong, non. Saiki ngene. Aku ngono, iki ngene. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing ngukul kadene Baladewa? Menang boyong ndang loro tembon. Pira dora cetha lho sampeyan. Sapa cecep belum? Sing cetha nek ngendikan. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadene Baladewa? Menang boyong ndang loro tembon. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadene Baladewa? Menang boyong ndang loro tembon. Dadi kula karo sampean kudu perang. Yo, jelas kalah. Gawe sayembara niku sing normal to. Ing atase kula kawula kok musuh sampean duwe nenggala, duwe alugara. Terus kula pusakane apa? Oke, ra masalah. Tak gawe sayembara sisan. Nek sampeyan iso nglangkai bathange Petruk. Lho iki. Ora apa-apa ndasmu iki. Kok kakane kok dilombake.
Mongko nyawane sing ditotohke. Dhewe nyawane sapa ya? Udawa. Aku sih pengen dadi patih. Unjur sapa-sapa diaturke ora. Oke, sapa iso nglangkai bacange Bagong? Wenang bayange ndang lar temon. Wah, dudu nang kene pamane wong neter kanthi dayan. Metu njaba lah teter kanthi dayanmu. Oke, metu njaba. Wis kulino kula tokke njaba. Tangane metu jero kasuse perkarane mawon. Ayo metu njaba. Mereka metu njaba. Ayo. Mas Tyaki wonten timbalan. Kena ngapa si Adi tumuli ngangsek nggone sowan? Ko Prabu. Nggih mudi bilih Bagong kalian Petruk menika tau tate ngundang kalian pun Setyaki. Bagong kalian Petruk menika tau tate momong dateng minging rayipun Setyaki. Iya, karepmu kliran ana kula badhe mbantu dateng Petruk kalian Bagong. Ora ingsun keparengake. Nggih menapa? Mesahaken dateng Ponokawan Bagong kalian Petruk. Setyaki, aja nyawang Bagong kalian Petruk mau. Manut penyawanging lairmu, nanging marata gage tontonan nganggo peninggal batin. Kepareng Paduka. Ingsun percaya nadyan Koko Prabu kuwi persasat nalindring ora bisa diasorake dening sapa wae. Kekuatane ngedapi-dapi, nanging yen mungsuh Petruk karo Bagong mesti wae ketanggur. Menawa iki mekaten, coba to mengko tontonen nek ora percaya. Nggih. Nanging saya tindak keparangake tata-tata. Yen to nganti Petruk kelawan Bagong mengko ketemper yudane utawa dipulosana dening Koko Prabu Mandura, Setyaki ndak keparangake bebantu. Nanging yen to Petruk karo Bagong ora katon kasoran yudane, aja pisan-pisan bantu kelawan Petruk Bagong, mengko ndak malah salin perkara. Wong kae ora iso digagapi lambe atine. Mengko yen kowe mbantu yen ora dadi karepe malah dunek-unekke kaya Bagong unek-unekke Koko Prabu mau piye? Inggih. Ngestaken dawuh. Rai ngaten kula namung awat-awat iki mawon. Awat-awat ana Udawa wonten timbalan. Tatanan para wadyabala lan para kawula aja nganti kasempyok ing aradan. Padha kasempyok ing peperangan antaraning Koko Prabu kelawan Ponokawan. Lho nggih, ngestaken dawuh. Sinuwun Parmadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jeneng ingsun Dya manggi lawan Atmajaku endang lara temon nedya ndak tanting. Bakal sapa ingkang tinampa minangka datu kramane endang lara temon? Lho nggih, ngestaken dawuh. Babar pisan Burana kang padha sebo Kakang Pati Udawa. Jeneng ingsun kundur kedaton. Lho iki diweji nyuwun pamit madal Pasilan. Purna gati ning paranggilan. Sanada kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kirapi gambaran gading kadheraken sangganing para Bancedi. Manggung ketanggung Joko paloro-loro ingin samya ngampil upacara ning keprabon kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naralata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane